Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah, nerusaken syarat-syaratnya khutbah. Yaitu wal muwalatu bainahuma, antara khutbah pertama dengan khutbah kedua, meskipun wajib dipisah sebagai pemberitahuan atau kejelasan bahwa atau perbedaan antara khutbah pertama dengan kedua, tetapi pemisah itu tidak boleh terlalu lama. Wajib duduk memang untuk memisah khutbah pertama dan khutbah yang kedua, tapi duduknya itu memisah antara khutbah pertama dengan khutbah kedua itu tidak boleh terlalu lama, yang menyebabkan antara khutbah pertama dengan kedua niku terputus. Nih. Sekira atau seukuran orang sholat 2 rakaat yang ringan. Cara jenengan sholat 2 rakaat sing rada ringan niku akhaf nggih, bi qadri rakaataini bi akhaffin. Seukuran 2 rakaat yang ringan itu dianggap sudah terlampau lama, sehingga syarat mualah, nuli-nuli, berkesinambungan antara khutbah pertama dengan khutbah kedua itu hilang. Dianggap niku memutus. Longgone niku lho kesuwen. Antara khutbah pertama duduk, saking suwene niku cara ana wong salat 2 rakaat ngonten, salatnya sudah selesai, khatib ini masih duduk. Lah ngonten niku mboten angsal. Nggih. Nggih wis sak dawae selawat niku mawon. Nek selawat kan mboten sampai dawae 2 rakaate wong salat nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, paling mek sak monten tok. Atau untuk ukuran khatib sendiri, biasanya ten kitab fikih niku dianjurno wis maca surat Al-Ikhlas. Nggih. Maca surat Al-Ikhlas, selesai maca surat Al-Ikhlas ya itu sudah cukup. Nggih. Tidak terlampau lama, tapi nek cepet-cepet nemen nggih gak oleh. Mulane wingi niku syarate memutus dengan duduk itu adalah fauqatu makninatis sholati. Sak ndukure tumakninae salat. Tumaknina salat niku 2 detik. Ndak boleh 2 detik atau malah 1 detik. Nyut langsung balik malih. Nah niku supaya tidak terlampau cepat dan tidak terlampau lama.
ulama kita niku ngekei ukuran Bilale niki dikongkon maca sholawat. Lha niki lho pintere ulama kita niku, Pak. Sehingga standare khotib itu tidak terlampau cepat. Jange kepingin cepet mboten iso khotib niku. Soale Bilale durung mari sholawate. Ya, Bilal durung selesai sholawat, khotib ndak mungkin berani berdiri. Kuatir diarani cek kesusune. Wong Bilale durung selesai sholawat kok wis kesusu. Alhamdulillah, mboten mungkin kan. Nah niku untuk mengkontrol itu Bilal niku dikengken mau sholawat mawon. Sebab sholawat niku diwaca ten pundi-pundi niku mboten elek. Wong innallaha saja termasuk wa malaikatahu niku yusholluna 'alan nabi. Mosok wong maca sholawat kok dianggap elek niku nggih aneh niku. Nggih, wong Islam napa mboten? Kecuali macane nduk tempat sing najis, nduk tempat sing kotor, lah niku dianggap penghinaan. Kalau di tempat di masjid dimanapun niku maca sholawat mboten enten eleke. Pun sehingga antara khutbah pertama dengan khutbah kedua itu tidak terputus karena terlampau lama. Atau syarat yang kemarin, syarat sebelumnya tidak terlalu cepat sampai kurang dari tumak ninanya sholat. Niku jenenge yo mutus tapi gak gawe tumak nina, nggih gak mutus. Pun syarat berikutnya yaitu syarat yang ke-8, wa antakuna lan yento ono apa dua khutbah niku, khutbah pertama dan khutbah kedua. Yang dimaksud adalah rukun-rukunnya niku ulama kita niku nggih. Ulama kita niku nafsiri yang dimaksud adalah rukun-rukunnya khutbah, ay antakuna arkanul khutbataini. Iku bil arabiyati kelawan coro Arab. Sebagian yang lain enggak, yo semuanya. Jadi khutbah niku menurut sebagian yang lain, tapi nek ulama kita niku sing dipakai nggih. Sing penting rukune niku diwaca bahasa Arab. Alhamdulillah, innal hamdalillah niku kan rukun yang pertama. Terus sholawate Allahumma sholli atau wassalatu wassalamu. Nggih. Mari ngonten terus termasuk wasiat takwa niku. Ittaqullah. Nah niku. Ono kalimat ittaqullah sing diwaca bahasa Arab. Nggih. Mari ngonten termasuk maca ayat. Nggih, membaca ayat meskipun cuma satu ayat di dalam khutbah pertama maupun khutbah kedua. Nek wingi malah salah satu dari dua khutbah. Yang ketiga membaca doa. Biasane imam-imam atau khotib niku Allahumma ghfir. Nah niku ndungane pun diganti bahasa Indonesia. Sebab niki termasuk rukun. Rukun itu harus berbahasa Arab. Ibarat rukune salat niki rukune khutbah. Lah khutbah niku nek sing melok kenceng kabeh bahasa Araban kados nduk tapal kuda niku, terutama nduk Madura. Nek nduk pondok-pondok jelas niku, pondok-pondok niku Ploso, Lirboyo, Sidogiri, Langitan niku khotibe nggih bahasa Arab, mboten enten bahasa Indonesia mboten enten. Awal sampai akhir nggih bahasa Arab sedaya. Tapi nek niku diterapno nduk kampung-kampung kan iso turu kabeh wong bahasa Indonesia mawon ditinggal turu karo wong-wong ya. Napa malih bahasa Arab wis gak ngerti blas tinggal turu kabeh tambah. Maka ulama kita niku fleksibel. Wis sing rukune ae. Nah niku. Sebab tujuane khutbah niku nggih al-wa'du atau mauidhah, memberi pesan, memberi nasihat. Nek wonge gak paham ya pesan nasihat itu ndak sampai. Meskipun
khutbah iku ya ibadah mahdhah. Sing jarine wong titik-titik bid'ah niku ndak boleh diganti-ganti, ndak boleh dirubah-rubah. Nek Kanjeng Nabi biyen khutbah bahasa Arab dan itu bagian dari ibadah murni khutbah niku. Nggih, dalam sholat Jumat kudu ana khutbahe. Wong-wong sing biasane bid'ah iku gak oleh, zaman Kanjeng Nabi gak pernah dilakukan. Jajal wong sing koyok ngonten niku waktu khutbah bahasa Arab napa bahasa Indonesia? Tetep bahasa Indonesia lah. Sampeyan khutbah bahasa Indonesia niru sapa wong Kanjeng Nabi gak khutbah bahasa Indonesia? Padahal khutbah itu termasuk kewajiban di dalam pelaksanaan sholat Jumat. Artinya mereka itu juga tidak konsisten. Jadi muni bid'ah niku nek dheweke nglakoni ya gak bid'ah. Buktine nek khutbah bahasa Indonesia niku. Nah niku. Nek ulama kita nggih ket awal ndak apa-apa. Sing penting rukune niki. Tapi nek sak rukun-rukune diganti bahasa liyane Arab, lah niku mboten sah. Nggih. Padha karo salat gawe bahasa sakliyane Arab nggih mboten sah. Lah khutbah niku sing pokok rukune niku mawon. Selain rukun penjabaran dan lain-lain silahkan selain bahasa Arab. Karena kenyataannya khutbah niku yo diarani koyok penggantine 2 rakaat zuhur niku yo mirip. Buktine imame napa khatibe kudu nutupi aurat. Buktine khotibe ya kudu duwe hadas, napa kudu suci dari hadas. Nggih. Jadi tidak sekedar nasihat. Nek nasihat niku kan walaupun orang yang memberi nasihat tidak punya wudu kan pesan nasihatnya bisa diterima. Kados walimah ngoten niku mau idon niku cara sing ngekeki mau idon niku pas batal wudune kan nggih bisa diterima mau idohnya. Tapi kalau khotib kenapa tidak boleh? Syaratnya harus punya wudu, syaratnya harus nutupi aurat. Nggih sebab niku seperti menempati kedudukan sholat 2 rakaatnya zuhur yang diganti dengan 2 khutbah niku. Tapi di sisi yang lain memang tidak mirip. Nggih, buktine napa? Buktine khotibe malah ngadep ngetan. Lah nek sholat niku kan kudune ngadep kiblat. Nggih. Terus buktine makmum niki jamaah niki cara ngobrol niku mboten kok lho batal iki salat Jumate sampean ngomong nggih. Terus ndak boleh bergerak 3 kali juga tidak. Nggih. Termasuk tidur juga tidak. Tidak dianggap membatalkan salatnya atau khutbahnya. Nah niku dadi mirip-mirip. Niku khilafe ulama apakah Jumat itu zuhur yang dikosor atau Jumat itu sholatun mustaqillah, sholat yang tersendiri. Wis pokok nek dina Jumat zuhur iku koyok-koyok gak ono. Ya onoke Jumat iku. Sehingga Jumat karo zuhur iku dhewe. Bukan zuhur yang dikosor menjadi 2 rakaat. Nah niku ulama berbeda karena nanti cabang-cabangnya niku dari 2 perbedaan itu nanti banyak. Nggih. Buktine napa nek niku salat mustaqillah? Buktine nek ana wong terlambat. Nggih. Terlambat mboten ngrungokno khutbah 2. Tapi dheweke menangi sak rakaat bareng berjamaah karo imam. Ketika imam selesai salam, dia sempat berjamaah 1 rakaat dengan imam. Ketika imam selesai salam, dheweke niki yo napa sikape? Nambahi 1 rakaat nopo 3 rakaat. Dia datang khutbah sudah selesai, bahkan 1 rakaat sudah selesai. Dia masuk di rakaat kedua bersama imam. Tapi niku masuk dihitung 1 rakaat. Dia cukup mengulang 1 rakaat karena wis menangi 1 rakaat. Tapi nek sampai 1 rakaat mawon dheweke gak menangi, lah niki beda malih. Nek ndelok menangi 1 rakaat imam salam dheweke cukup baleni nambahi 1 rakaat sehingga menjadi 2 rakaat niku koyok-koyok pancen Jumat. Jumat memang 2 rakaat.
Dua khutbah itu tidak dihitung meskipun dia tidak hadir. Dia datang belakangan. Tapi bagaimana kalau makmum masbuk ini datang di rokaat kedua dan tidak dihitung meskipun satu rokaat bersama imam. Tekoe sak badane rukuk ketika imam sudah di rokaat kedua sholat Jumat. Dia mengulang berapa? Mengulang 2 atau mengulang 4? Kenyataannya mengulang 4. Ya, kenyataannya mengulang 4 sebab wis gak iso diarani Jumat. Padahal dheweke niat Jumat niku wong imame durung salam. Tapi dia mengulangnya menjadi 4 rakaat. Nah, ten mriku beda-bedane apakah Jumat itu sama dengan zuhur yang diringkas atau sholat Jumat itu sholat tersendiri. Bukan zuhur yang diringkas, bukan. Yes, Jumat. Lah zuhur endi? Zuhure gak ono. Nek Jumat gak ono zuhur, onoke ya sholat Jumat iku. Nah niku maksudnya sholatun mustaqillah. Dari 2 perbedaan niku mangke munculnya beda-beda niku wau. Dan seterusnya. Pun wa bainas shol niku mualah antara khutbah yang pertama dengan khutbah yang kedua. Oh mencolot iki. Wa bainas sholati kurang setunggal. Termasuk antara 2 khutbah dengan sholat. Kurang 1 kalimat. Antara khutbah pertama dengan khutbah kedua harus mualah. Tidak boleh terpisah jauh jaraknya, lamanya. Termasuk antara 2 khutbah itu sekaligus dengan pelaksanaan sholat Jumatnya. Niku nggih gak boleh suwe-suwe. Hadirin mohon santai sejenak ya. Saya mau istirahat dulu khotibe niku. Tengok suwe. Mari ngonten baru dimulai sholatnya mboten sah. Nggih langsung, nggak boleh lama-lama. Nggih. Kalau sekira niku untuk keperluan sholat, njupuk mik terus nah niku boleh, termasuk maca donga napa niku boleh, atau menunggu makmum niki supaya masuk ke dalam shaf, terutama nggih nek salat Jumat utawa salat Id menjadi imam itu jangan tergesa-gesa takbiratul ihram. Nek nduk shaf depan niki wis mesti siap ket awal wau. Tapi sing mburi-mburi niku kan kadang ngisi shaf-shaf yang kosong niku wae. Nggih. Sebab tidak semuanya langsung rapat. Mboten, seringin niku ya wis kene ae lah. Karo senden wis kene lah. Niku tiba mburi ngoten, nek tiba shaf depan mesti rapat. Lah imam cuma noleh kanan kiri tok. Sing nduk mburi, sing nduk njaba. Nah, niku kuwatire nek imam niku gesusu takbiratul ihram, ana makmum sing kuwatir kelangan fadilahe takbiratul ihram, kuwatir dadi makmum masbuk, dia tidak mengisi shaf depannya yang masih kosong, dia langsung takbiratul ihram dengan harapan wis engko wong liya cekan sing ngisi, aku daripada ketinggalan takbiratul ihram. Akhirnya nanti terjadi banyak shaf yang di depan itu kosong, sing mburi niku wis penuh. Gara-gara imam niki gesusu takbiratul ihram. Nah niku imam harus memikirkan makmum yang paling belakang niku kira-kira wis siap napa dereng. Sudah menutup shaf-shaf di depannya. Lah sing makmum yang shaf depan ya kudu pengertian. Kok gak takbir sikit mang kesuwen. Padahal imame ngenteni sing mburi. Lah sing ngarep ya gak paham. Dikira wong aku wis lurus ngene lho. Sing ngarep wis beres. Lah sing ngarep ket awal khutbah wae wis rapi duduknya. Yang belakang niku seringi ngoten. Masih mengisi, masih maju, sik maju. Nah niku. Pun 2 khutbah itu yang ke-8 wau harus dua-duanya berbahasa Arab, maksudnya rukun-rukunnya. Pun niku enak nggih. Rukun-rukunnya itu harus berbahasa Arab, niku enak. Selain rukun monggo. Nah niku nggih. Niku enak. Walaupun nek ditakokno Kanjeng Nabi biyen, iya Kanjeng Nabi biyen
Pancen khutbahe bahasa Arab kabeh. Lho pondok-pondok niku nggih khutbahe bahasa Arab. Madura niku nggih rata-rata bahasa Arab. Masjid-masjid ini. Yang kesembilan wa ayyusmi'ahuma arba'ina. Wa ayyusmi'ahuma lan yento ngerungokake, maksudnya memperdengarkan sapa khatib ing dua khutbah. Dua khutbahnya khatib itu suaranya harus sampai kepada arba'ina ing wong 40. Nek masjid mriki wong 40 niku rong sof mawon, telung sof lah nggih. Nek rong sof kirang nggih. Satu baris niku biasane tiyang pinten nek mriki? 16. Nah, nggih 3 sof. Nggih. 3 sof. Oh, 3 sof niku masih yo mik mati misale nggih. Umpama tiba-tiba lampu padam. Kados nduk ngelom wingi niku, nduk ngelom wingi niku waktu Idul Adha. Nggih. Lampune niku mati. Wah niku wonten. Nggih. Nggih mboten krungu ket awal sik tas rakaat pertama lampune mati wis khotibe nggih jerut tok. Tapi itu sudah cukup. Umpama terjadi di sholat Jumat nggih termasuk syaratnya khutbah di selain Jumat niku mengikuti syaratnya khutbah pada sholat Jumat sama nggih. Niku nggih wis cukup 3 soft niku cukup. Cara mik niki mati, ya sing mburi memang ndak krungu. Nggih. Tapi 3 soft sudah mendengar niku sudah cukup. Suara niki wis jelas sampai. Pokok khotibe muni 3 soft niku mesti krungu. Nggih. Lho ngenten mawon kan jenengan sing nduk wingking krungu ya. Nah niku artinya cukup. Orang 40 dengan barisan yang demikian itu sudah cukup. Jadi sah ngoten lho, mboten usah panik. Nggih, mboten usah terus bimbang, ya apa iki sing mburi gak krungu khutbahe. Sah apa enggak? Sah. Nggih. Jadi yang tidak mendengar termasuk yang tidak mau mendengar. Itu sholat Jumatnya juga sah. Karena satu kesatuan. Yang lain itu sholat Jumatnya dianggap sah karena suara khotib itu bisa sampai kepada orang 40. Yang tidak mendengar atau tidak terdengar itu sholat Jumatnya juga menjadi sah. Karena humul julasa la yasqa bihim jalisuhum. Satu majelis kalau sudah dinyatakan sholat Jumatnya sah, sebab orang 40 sudah bisa mendengar suaranya khotib, maka yang lain yang tidak mendengar atau memang tidak terdengar, tidak mendengar niku nggih bisa jadi dheweke ngelamun, bisa jadi dheweke tertidur. Niku nggih sah karena sudah sampai kepada orang 40 suarane khotib niki. Tapi nek khotibe niki suarane gak krungu meskipun orang 40, dadak khotibe bisik-bisik. Masirul muslimin rahimakumullah. Ngomong apa khotibe iki? Dadak khotibe bisik-bisik dhewe. Soft yang depan saja ndak jelas suarane apa iki kok bisik-bisik. Lah nek ngonten niku mboten dianggap sah khutbahnya. Yo gak diarani khutbah wong gak iso dirungokno niku. Nggih. Bahkan meskipun oleh orang 40 yang terhitung minimalnya sholat Jumat. Nah maka nggih nggak sah. Nggih imame khotibe kudu diilingno. Tip rada banter tip lampune mati sampean bisik-bisik. Nah, nggih. Kalau yang belakang tidak mendengar tidak jadi soal. Jadi sing ngilingno niku sing ngarep, sing mburi gak krungu, nggih gak usah ngilingno wong pancen lampu mati kok napa khotibe kongkon bengak-bengok nggih. Gak nututi suarane. Nggih. Artinya harus dimaklumi lah. Ngaji ngenten iki pentinge ngonten niku. Barangkali ada kejadian yang belakang gak perlu rame, gak krungu, nggih gak usah ngono wong pancen lampune mati kok gak krungu nggih mesti mawon. Tapi sholat Jumatnya sudah sah meskipun yang belakang itu tidak terdengar. Ngoten nggih maknane nggih. Niku ngoten.
itu sudah cukup. Jadi gampangane fardu kifayah niku nanggone wong 40 niku. Khotib suaranya harus sampai kepada orang 40 itu. Selebihnya sudah cukup. Terdengar ya alhamdulillah, tidak terdengar sholat Jumatnya tetap sah. Baik sholat Jumat secara kolektif semuanya maupun sholat Jumat per individu yang tidak terdengar tadi. Karena satu sholat, satu tempat. Nah, niku ngonten. Yang ke-10 ngomong niku ya nopo, gara-gara ngomong niku terus gak krungu. Ngomong niku nek cara mazhab Syafi'i tidak sampai membatalkan sholat Jumatnya. Jadi mendengarkan niku nggih wasma'u niku utawa isgha nengklengake khotib niku sunnah nggih. Dadi umpama ana wong niku ngelamun gak ngrungokno atau bahkan ngomong niku makruh nggih. Ngomong waktu khutbah niku makruh cara madzhab Syafi'i. Cara madzhab lintune haram. Nggih, haram niku berarti dosa, nek ngomong niku dosa. Nek cara madzhab Syafi'i ngomong niku elek. Tapi gak dosa. Nggih, gak dosa. Nah niku. Jadi hadis sing faqat laghaut itu karena ada riwayat hadis yang lain. Yaitu ketika Kanjeng Nabi nerang nonduk khutbah niku tentang hari kiamat nggih ana wong niku takon mata saah niku pas Jumatan nggih pas Kanjeng Nabi nduk ndukur mimbar Kanjeng Nabi jenengan ket wau nerangno kiamat kula tanglet. Dadi zaman sahabat enten pertanyaan ketika khotib di atas mimbar niku. Nek sak mangke mboten enten iso dipendeliki wong. Lho lah gak mari-mari ade ana pertanyaan barang. Nggih. Dan Kanjeng Nabi tidak kemudian ojo ngomong batal lo Jumatanmu mboten ngonten. Kanjeng Nabi malah balik bertanya, apa yang sudah kamu persiapkan? Kok adek takon kapan niku sampean wis siap apa? Nggih. Nggih mboten siap napa-napa. Kula wis pokok seneng kali jenengan ngonten mawon. Oh iya, almar'u ma'aman ahabba. Sing seneng kok dikumpulno karo wong sing disenengi. Nah niku dan ada riwayat-riwayat yang lain yang menunjukkan sahabat itu berbicara. Tapi larangan niku nggih bener, nggih. Faqat laghaut niku bener. Enten maksudnya hadisnya niku nggih bener. Nah, sehingga madzhab Syafi'i ngarani makruh. Tapi madzhab yang lain haram wong sampai ndadekno khutbah iku nganggur. Nggih. Artinya nganggur niku gak dihitung oleh pahala, tapi Jumatannya sudah gugur. Bukan berarti terus ayo sing ngomong-ngomong mang saiki Jumatan dhewe nduk ngarep. Oleh ngomong Jumatane batal misale. Padha karo sampean nek salat ngomong, salate batal, ngrungokno khotib khutbah ngomong batal. Nggih mboten enten sing ngonten niku ndak ada. Jadi ulama madzhab yang lain mengatakan haram niku gak sampai ndadekno batale Jumatan. Yo haram dosa maksudnya. Ngomong niku dosa. Tapi salat napa Jumatane tetep sah. 4 madzhab niku tetep sah walaupun ngomong nggih. Bedane niku siji makruh, siji lintune haram. Nggih. Makruh niku nggih bukan berarti terus makruh wis gak apa-apa nek ngono aku tak ngobrol ae. Nggih. Nggih eman-eman gak oleh pahala temenanan kok akhir. Pun. Yang ke-10 wa antakuna kulluha niki yang terakhir niki. Kan syarat wingi niku syurutul khutbataini asyrotun. Syaratnya 2 khutbah itu ada 10. Nah niki yang ke-10.
iku antakuna yen to ana apa khutbah kulluha ya sekabehane khutbah ana iku fi waqtid duhri ana ing dalem waktu duhur. Artinya ndak boleh didahulukan sebelum masuknya waktu sholat duhur niku. Iki kok selok perlune wong-wong iki khutbahe maju ae. Jam 11 sadurunge duhur iku wis dimulai ae Jumatane. Pengumuman mari ngono khotibe munggah, engko pas masuk waktu duhur lah salate. Nggih. Walaupun ada yang berpendapat bahwa khutbah itu tidak menempati posisi 2 rakaatnya duhur, tapi 2 khutbah itu juga harus berada atau sudah masuk di waktu duhur. Nggih. Napa malih sing berpendapat bahwa 2 khutbah niku menempati kedudukan 2 rakaatnya duhur. Meskipun yang tidak berpendapat seperti itu, bahwa 2 khutbah itu tidak sama dengan 2 rakaat duhur, semuanya sepakat bahwa 2 khutbah itu tidak boleh dilaksanakan kecuali sudah masuk waktu sholat duhur. Nah niku ngonten. Pun nek ten mriki enten keterangan nggih sing diamalno niku. Sing diamalno kalih ulama-ulama kita niku nggih ten ngene hadis-hadis niku diceritakno siapa yang membaca setelah salam dari sholat Jumat sebelum napa? Sebelum dia berpindah posisi duduknya, yaitu membaca Fatihah 7 kali, surat Al-Ikhlas 7 kali, kemudian Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali, sabaan niku ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Dalam riwayat yang lain enten tambahane wa ma ta'akhkhar. Nggih. Niku ten ngene hadis-hadis kados ten Jami'us Shaghir. Terus Imam Suyuti niku nggada Al-Lum'ah fi Khosaisil Jum'ah. Beliau menampilkan ada sekitar 103 keistimewaan Jumat dibandingkan selain Jumat. Salah satunya niku di antara keistimewaane Jumat niku orang selesai sholat Jumat maca Fatihah ping 7, Al-Ikhlas ping 7, Al-Falaq ping 7, An-Nas ping 7, dosa seminggu wingi di sepuro, dosa seminggu yang akan datang di sepuro. Nggih. Nah niku keistimewaane umat Kanjeng Nabi. Dalam riwayat yang lain enten sing saking Sayyidah Aisyah, enten sing saking Sayyidah Asma. Sama-sama putrinya Abu Bakar As-Siddiq. Niku tanpa Fatihah. Dadi kul wallahu ahad. Niku biasane sing dipakai kali masjid-masjid sing nduk perkotaan niku. Sing makmume niki selok aktivitas, imame niki melok sing niku. Tetep ngamalno tapi Fatihahe sepisan, Al-Fatihah. Mari ngonten Fatihah langsung kul wallahu ahad. Niku rada cepet. Ada lagi nek Jumatane nduk jero perusahaan ya jangan diamalkan. Wis langsung afdhalu dzikri ngonten langsung wong nduk jero pabrik ya nggih. Engko gara-gara imame kesuwen juragane niki Cinoe niki gak terima, mari ngonten malah ditutup masjidnya lah, malah sakno gara-gara imame. Ya, wis Jumatannya ndak, wah niku malah repot malah. Jadi barang sing mboten wajib niku jangan diwajib-wajibkan. Nek nduk kampung kan fleksibel, cara sing ana perlune cepet beliau bisa meninggalkan.
Yang mau wiritan itu monggo, yang ada keperluan juga tidak dilarang. Ya. Mosok terus kok le metu imame durung donga, kan mboten enten ngonten niku. Kalau orang memang ada perlunya bahkan meskipun di soft depan niku lho, yo gak ono sing lungguh mboten. Ya karena itu tadi, karena orang itu masing-masing memang punya keperluan. Tapi nek nduk jero pabrik niku padha niku keperluane bareng niku. Jam masuke padha. Kesibukannya sama. Nggih, segera masuk jam kerja. Nggih, imame pun macem-macem. Dadak wiritan Fatihah ping 7, kulhu ping 7, khotibe khutbah emang wis kesuwen. Nggih. Nah niku harus difikirkan juga mboten oleh singan. Nek ten Mesir niku ten Arab lah, mboten ten Mesir, masih jenengan ten Masjidil Haram, ten Masjid Nabawi. Khotib niku kan suwe setengah jam lebih ngonten niku. Nggih, saya Yusri niku ten Mesir niku malah sak jam. Jumatan niku iso sak jam. Baru kali iki khutbah nggih pancen ten mriku ternyata ngonten. Ya karena di Arab niku nek Jumat libur, Pak. Kerjane Jumat niku libur, dadi cara khutbah disuwe-suwe niku nggih gak masalah. Walaupun cara Kanjeng Nabi niku termasuk cirine wong faham niku salate sing suwe, khutbahe dilu. Faham niku maksudnya ya napa? Ya kudu faham salat niku ibadah sing sifate amaliyah. Sementara khutbah niku ibadah sing sifate qauliyah. Amal soleh kale ngucap solih. Kelakuan apik kale omongan apik niku nggih tetep didhisikno kelakuan apik. Mulane sing disifati niku innalladzina amanu wa amilus solihat, mboten wa qalus solihat, mboten. Mboten ngomong apik tapi ngelakoni apik. Itu menandakan agama itu sebenarnya poin pentingnya itu pada amaliyah, pada praktek amaliyah, bukan pada ucapan-ucapan saja niku. Omongan niku masih gak akeh omonge tapi amale bagus niku wis cukup. Daripada omonge tok sing bagus amale gak ono. Nggih. Wis niku malah gak dianggap apik malahan. Nduk Quran niku diilokno. Lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan indallah lho, ngeri. Atakmuruna nasa bil birri lho. Padahal niku takmuruna bil birri niku amar makruf nahi mungkar tapi ngomong tok. Begitu gak ana wong dheweke dhewe sing nglakoni, ya niku elek. Afala takilun niku. Tapi nek amal solih meskipun tanpa bicara mboten ana cacate. Mulane bahasa Kanjeng Nabi niku termasuk fahame wong iku nek salate luwih suwe daripada khutbahe. Sebab khutbah niku ngomong, salat niku amal, amal luwih didhisikno. Lah kok ngomong sing didhisikno, amale gak ana utawa titik luwih akeh ngomonge daripada amale. Mboten apik, gak paham niku. Nah niku ngonten nggih nek jenengan nate krungu hadise Kanjeng Nabi termasuk tandane wong paham agama niku salate luwih suwe. Tapi nggih sak suwe-suwene salat, sak cepet-cepete khutbah sing kula alami baik ketika menjadi khatib utawa sing dadi jamaah makmum nggih angel golek salat luwih suwe daripada khutbah niku nggih. Khutbah misalnya 15 menit, salat mosok enten 15 menit. Walaupun muni niku wis maca sabbihisma kali hal ataka lho. Soale liyane sabbihisma karo hal ataka niku nggih khatib sing gak apal. Nggih, misale maca surat Qaf. Nggih, kali maca surat Ad-Dukhan misale, khatib sing gak apal. Nggih, wis apale sabbihisma niku mawon makmume kadang waduh maca surat iki kedawan iki. Lah wis dianggap kedawan padahal salate niku nek iso luwe suwe. Nah, tapi antara imam kali makmum niki padha sepakat. Wis aja suwe-suwe karo-karone. Khutbahe yo gak usah suwe-suwe, salate yo gak usah suwe-suwe kalau niku. Sepakat imame karo makmume niku. Pun niku ngonten. Dadi enten ngonten. Nggih.
Niku enten hadise. Nek sing ilahilas niku ulama, nggih. Niku ulama. Terus Imam Abdul Wahab Asy'arani, nggih. Imam Abdul Wahab Asy'arani niku ndawuhna annaman wadhaba ala qiraati hadainil baitaini fi kulli jum'atin tawaffahullahu taala alal Islam min ghairi syakkin. Siapa yang selesai sholat Jumat membaca rutin 2 bait ini, nggih ilahi lastulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubata wa firdunubi fa innaka ghafirud dambil adimi, niku dia akan mati dalam keadaan memegang teguh agama Islam, tidak diragukan lagi. Iku sing dawuhna wali, Pak. Syekh Abdul Imam Qutbul, termasuk kutub, wali kutub. Nggih, Imam Abdul Wahab Asy'arani niku. Nggih. Imam Abdul Wahab Asy'arani niku nggada kitab namine Lataiful Minan. Niku isi utawa disebut Al-Minanul Kubra. Niku isine karomah-karomah niku diceritakno kabeh. Nggih. Dadi Imam Abdul Wahab Asy'arani niku nek ngarang kitab niku sadurunge niku durung tau ana. Bahas ngonten niku durung tau ana. Hampir seluruh kitab-kitabe niku ngonten. Sing durung ana niku ditulis. Sehingga mboten jiplak, mboten niru, mboten. Tapi betul-betul ide yang orisinil. Nah niku termasuk sing disampekno niku sing terkait isu-isu nasab ngonten niku Imam Abdul Wahab niku iso ngerti iki sayyid keturunane Kanjeng Nabi napa mboten hanya dengan mendengar suaranya saja. Nggih. Terus kathah niku nggih, Lataiful Minan niku. Termasuk beliau niku iso mendeteksi barang niki halal nopo haram meskipun lapis 3. Dia dapat dari si A dapat dari si B dapat dari si C. Nek C niku gak beres, beliau niku ngerti. Masih yo gak dikandani. Krasa ngoten. Nah, ngonten-ngonten niku nek sampai sak mangke ngonten niku tasik wonten. Cuma ngelumpuk kabeh kaya sing diceritakno Imam Sya'rani niku rasa-rasane mboten enten. Tapi kalau salah satu dari yang diceritakan niku enten karomah-karomah ngonten niku. Nggih. Nggih, sampun. Besok terkait kewajiban terhadap saudara sesama muslim yang meninggal dunia. Sing urip niki wajibe napa? Nek ana kancane meninggal, yang hidup ini punya kewajiban apa? Nah niku benjing alladzi yalzamu lil mayyiti wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Sampun? Nggih, monggo. Waalaikumsalam. Nggih. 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 Budal Jumatan nggih. Imam wis jange salam. Diterusno napa balik mulih ae. Niki nek kira-kira ndelok umume wong wis langsung mulih daripada izin. Nggih, tapi asline keliru. Nggih. Minimal itu kita itu sudah semaksimal mungkin untuk mengikuti perintah sholat Jumat niku wau. Nggih.
Ngonten niku kan bisa jadi keturun, Pak. Keturun terus gak ono sing buka, tangi-tangi lho, iki Jumat. Lah, langsung dhek cepet wudu. Ngonten niku nggih gak usah mandi. Nek krasa telat ngonten niku jenengan ndak perlu mandi. Wong mandi niku sunnah. Sing wajib kan tidak ada hadas niku. Wong boten junub, kecuali nek junub nggih wajib mandi. Nah niku segera berangkat meskipun sekira nanti mboten menangi meski 1 rakaat pun. Nggih. Tapi nek wis betul-betul salam, nggih prakteke ngonten wau nek atik menangi, nggih. Nek atik menangi bareng salam karo imam tapi tidak menangi 1 rakaat, nggih niku berarti nanti beliau itu mengulang 4 rakaat. Sing penting isok salam bareng karo imam niku wis lumayan lah. Nggih. Mboten dianggap lalai-lalai nemen. Nggih. Tapi nek sampai betul-betul ketinggalan terus sekira tidak ada sholat Jumat lain yang jadwalnya itu mundur ke belakang. Mulane sakjane Jumatan niku nggih tapi nggih mboten saged kalau di wilayah kita niku karena sebagian niku jam istirahat kerja. Jadi pun tepak niku. Oke, wis jangan ditunda niku wis bener. Tapi untuk wilayah-wilayah tertentu atau misalnya nggih, nduk pabrik niku lho nggih. Nduk pabrik itu misalnya sholat Jumat itu masuk duhur niku setengah 12. Tapi jam kerja itu istirahatnya jam 12. Wis sholat Jumatannya jam 12 mawon. Jangan dipaksa sholat Jumatnya setengah 12. Wong jam kerja lho istirahatnya niku jam 12 dan itu masih duhur. Maka sebaik niki nek nduk perusahaan harus begitu. Tapi sing sering niku dipaksa tetep setengah 12. Akhirnya bose malah sing dikongkon ngalah. Sehingga jam istirahatnya nek Jumat ngonten niku kirangan ya napa dadi molor napa jam masuke maju? Molor nggih ya nambah jam istirahat. Nah niku sakno juragane. Jadi kalau sholat Jumatnya itu dimulai jam 12 pun stabil ten mriku. Sebab manjing duhur niku kadang setengah 12, kadang jam 12 kurang seprapat, lak ngonten nggih ya. Niku maju mundur bergerak, tapi nek jam 12 mesti wis duhur, mboten enten duhur untuk di wilayah mriki lho nggih. Di wilayah napa Jawa dan sekitarnya niki lho nggih. Niku jam 12 pasti sudah duhur. Lah nek memang seperti itu telat terus masih ada kemungkinan nduk masjid kono lho. Soale lingkungane iku jam 1 baru longgar akhirnya wong kono iku nek Jumatan mulaine jam 1. Nah niku bisa bergeser. Nggih, bisa bergeser. Tapi kalau tidak, nggih wis ya napa wong ketinggalan ya. Nggih, mosok wong-wong terus diundangi wong 40 ayo melok aku baleni. Aku cek Jumatan tak bayari kabeh siji-siji 1.000 misalnya. Nggih. Kalau sudah memang terlambat, sudah selesai, nggih. Akhirnya sholat duhur. Tidak bisa karena Jumatan itu wajib berjamaah dan minimal 40. Kalau tidak ya wis duhur mawon wis. Nggih. Ah niku ngonten. Nggih. Nek nduk lingkungan kita nggih ketiduran niku. Nggih, keturun niku. Nggih. Sampun enten malih? Nggih, ha? Nggih, nggih. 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 Poin Jumatan itu untuk menyatukan. Mulane jenenge Jum'ah, jamaah, jam'un itu untuk persatuan. Wong-wong sing gak sempat ketemu sholat berjamaah. Sebab ketemu niku penting, Pak. Kumpul niku penting. Menungso beda-beda tapi nek sering ketemu, sering kumpul niku perbedaan itu tidak menjadi persoalan. Nggih. Cekcok napa mawon nek ketemu duhur, ketemu asar, ketemu maghrib, ketemu lumer atine niku.
Lah tujuan Jumatan itu diantaranya itu. Minimal itu umat Islam itu dalam satu pekan niku isok kumpul. Mulane dulu dan ini fleksibel karena poinnya itu menyatukan. Dulu itu ten kitab-kitab fikih termasuk tidak sah karena kitab fikihnya zaman biyen. Tidak sah sholat Jumat itu satu desa lebih dari satu. Dulu itu begitu dulu, tapi sekarang sudah tidak berlaku. Fatwa niku wis mboten saged. Kenapa? Di samping masyarakatnya banyak, terus batas-batas desa untuk dikatakan bersatu atau tidak bersatu niku mboten saged sak mangke niku. Nggih, seperti rumah saya niku cara administrasi niku melok Wonocolo. Tapi rumah saya lebih dekat Ngelom. Wong mburi oman niku temboke pondok. Sehingga saya hampir tidak pernah meneng-meneng Jumatan nang Masjid Wonocolo niku mboten pernah. Ya nang Ngelom kadoan malah nek nang Wonocolo niku. Lalar gawe waduh. Ngelom beberapa langkah pun sampai walaupun beda desa. Sehingga praktek seperti itu ndak bisa karena beda keadaan. Kalau dulu niku kan desa, ketika desa niku penduduknya berkumpul dalam satu pemukiman yang namanya balat atau desa. Niku kanan kirinya nek mboten padang pasir, tuangan, hutan, nggih, laut, sehingga niku sak grumbuk ngoten mawon. Niku nek pecah salat Jumatannya dua, niku sangat kentara. Sangat terlihat bahwa mereka ndak akur sehingga dilarang dulu oleh para ulama niku. Sak desa sak salat Jumat, tapi sekarang ndak bisa. Mboten saged. Wonge niku akeh, gak cukup nek masjid siji niku. Di samping niku nggih tidak ada kesan perpecahan meskipun satu desa niku sampai 5, sampai 6, sampai 3, minimal 2 sak mangke niku. Satu desa niku minimal 2, hampir ndak ada satu desa satu masjid Jumatan niku hampir ndak ada di wilayah Jawa niki lho nggih perkotaan. Nek desa-desa mungkin tasih enten sing pedalaman-pedalaman ngoten. Sehingga yang seperti itu sifatnya niku ya apa enake ngoten nggih. Dadi kalau ada musala biasane nggih. Ada musala itu mau mendirikan Jumat. Niku nggih pelan-pelan lah, melalui proses yang bertahap. Tapi biasanya tetap gak oleh ya. Akhirnya tetap nekat kan, nguadakno secara paksa. Awal-awal biasanya ada gesekan. Nek sak mangke sah, sing penting orangnya mencapai 40. Niku fatwae sing sak mangke niku ngonten Syekh Ismail Zain Al-Yamani Mekah niku madzhab Syafi'i beliau. Niku sing penting niku ta'addudul Jum'ah niku tambah akeh tambah apik. Sing penting wis mencapai 40 sebab Jumat niku minangka syiar Islam. Diibaratkan seperti cahaya. Semakin banyak sholat Jumat berarti semakin banyak cahaya. Tapi itu tadi jangan dilupakan konsep awal Jumat itu untuk menyatukan. Jadi nek kepingin gawe Jumatan yo kalem-kalem sekiranya gak sampai ndadekno konflik ya berhadap-hadapan nopo malih sampai tawuran gara-gara Jumatan. Cuma biasanya ndo awal mesti jenenge pisah niku kan koyok gak rukun ngoten. Nggih. Nah niku ngoten. Boleh nek sak mangke niku. Kula iku termasuk yang mendukung kalau memang jaraknya itu memenuhi ngoten nggih, gak mboten kecideken. Nek kecideken niku kados nduk Driyorejo niku ada 2 desa yang saya tahu niku betul-betul cidek, Pak. Masjid pertama dengan masjid kedua niku kacek 5 rumah. Pancen saingan, sing niki Lurah Lawas, sing niku Lurah Anyar. Gak terima. Nggih. Aku ya iso kono nyekel masjid kono aku gawe dhewe. Wah, akhire masjidnya kalih niku. Nggih, kula enten ngerti kalih niku nang Driyorejo Gresik niku. 2 desa niku ngonten. Ah niku ya kenemenan wong padha NU-ne niku nggih. Karuan nek siji NU Muhammadiyah utawa LDII kados nduk Teluk napa Lamongan niku. Dep-depan betul Pak persis nggih. Ngene sederek niku. Dadi niki sungai.
niki sungai, niki masjid, depannya niki nggih masjid, cuma niki NU, niki LDII. Dan jamaahnya berbeda. Nggih niku mboten masalah juga. Soale wong LDII dikongkon mlebu mrene yo gak gelem. Wong mriki mlebu mriku yo gak gelem. Tapi untungnya toleransi, adzan niku gantian. Nggih, niki adzan niku adzan, ngoten. Malah seringnya niki sampai selesai sholat niku baru adzan. Nggih, ya napa malih wong memang ndak bisa. Tapi dua-duanya sah. Nggih, nek zaman sak mangke niku dua-duanya sah asalkan tiga-tiganya, empat-empatnya, lima-limanya sah asalkan sudah memenuhi 40. Mboten saged sak mangke dicegah kaya biyen mboten saged. Nggih. Ah niku ngoten. Nggih. Al-Fatihah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.